rasa kabagyan laras wirapa katresnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasa sumanding kembang ati Rino Setyo Dewa Dewi ini bersanding serasi semoga takkan terganti. Kanthi rasa kabagyan laras wirapa katresnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasa sumanding kembang ati Rino Setyo Dewa Dewi ini bersanding serasi semoga takkan terganti. Ganti rasa kabagyan ganti rasa kabagyan laras wirapa katresnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasa sumanding kembang ati Rino Setyo Dewa Dewi ini bersanding serasi semoga takkan terganti. Yo, solo lo, ayo, oh alah, ya. Kanthi rasa kabagyan laras wirapa katresnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasa sumanding kembang ati Rino Setyo Dewa Dewi ini bersanding serasi semoga takkan terganti. Sumanding kembang ati Rino Setyo Dewa Dewi ini bersanding serasi semoga takkan terganti.
Doi Hender. Coroko Data sawala Pada jayanya Maka badanga Ana Coroko Data sawala Pada jayanya Maka Batongo Wus pasti ndeca pantase padha dembeca ladu bekti sungkem ring nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sak negara wis pasti ndeca pantese padha anggrung kepicok laku terma bekti sungkem ring nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sak para bantara maju ing tengahing yudha kiprahing para bantara maju ing tengahing yudha kiprahing para bantara maju ing tengahing yudha kiprahing para bantara maju ing tengahing
kuda kakaloka papan indah tumrapa diwisoto rame-rame ing disi ing samudra aja lali kabeh kadang lan mitra monggo aja nganti keri suka gawe gelis merati oh alah guyu sik karo ngewe liwon Surayudhawana Surti iki ngaturaken sugeng dawuh sinengkuyungan para kanca-kanca saking Kuon Pasarjo ya Bapak ya ati sawiji stadian abot tak lakoni hae udu mbak udu mbah Wardi sanes pak sanes ulo piye kayak ngapa kayak petruk kancane iki arep melu jejer wayang apa piye to kancane ning kene kok ning kene mbahku le wayangan ku pindah dono ya apa ana kancamu oke sapa tecake gene gur bangsane Warni kae ayo pun ketinggal lho to ya waduh ning ngopo sayang jangan ganggu adik bang jangan ganggu adik bang ya monggo yo Sabda Pandita Ratu Temring sliramu Dadya ing siseku Mugi Gusti milani tresnaku bakal ginowo mati Suro Paras Surayudhawana ya senenganku asik dadi liwon
wong atiku talikane sepisah ketemu ayo wong ayu kanthi laku godho ati siang ariten kalu suwe nggonku ngenteni liwong ing atiku bon kose gendong kemana-mana dadya ati sawiji senadyan apa tak lakoni Mbak Nurli Gusti Allah lah sing dadi metu piye Mbak Nurli dadi po ayo nggih ngaturaken agenging panuwun Pak Yoyo rezekine tansah lumintu amin nah yo aku sok ngono kuwi seneng kuwi ya sepinten rindingane Mas sabda pandhita ratu ning siramu yo seseko mugi Gusti ngelati tresnaku sampun nggih pinangkane liwung nuwun matur nuwun nggih aku bablas mrene omahku plengkung gading ngulon oh ngaten Mas Jarot dalem iki tetepungan lah kok iki yo urusan duit pripun Mbah simbah iki daleme ing plengkung gading iki mang mrene mampir nggone mbok loro lembayung mbok loro lembayung nggih lah aku masyarakat kene kepiye iki nggih sae sami sehat nggih nyuwun donga pangestune nggih Mbah nggih masyarakat wonten ing tlatah Kamal lungguhipun mugi-mugi tansah ayom tata titi tentrem tinebena saking Rubida adate apa iki niki rasul ki piye rasul ki bersih dusun merti dusun ibu bapak kang kuwasa kang semara bumi ngendi Kamal nggih lah sing watu-wati sapa ya duh lah iki simbah iki sing watu-wati sinten iki Mbah sing watu-wati dusun Kamal sinten iki nggih sing wati dusun Kamal simbah sinten Mbah Loro Lembayung enggak sampun yang Kiai Kamal nggih oh Klono Sewandana raja muda ing Panaraga
siyaga ing yuda lawan raja rai singa kasta sakande pecut Kyai Samandiman rebat perang pupus singa barong alas Eyo ha eyo ha perangi tansaya rame eyo ha negarane dadi aman matur sembah nuwun Bapak Yoyo kaliyan Bapak Duko anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe cup menengong anakku tatan sata tomo Datiya satriya tama labuh marang dosa bangsa setel bapak anak kini iki anggere nusawantara ya bapake ya men marem ya ta penggalihe lejar putrane ya ngono ya sing adoh ya no Sura Laras Original Music. Hei. Oh, hei. Oh. Hei. Kau di awang-awang Pak Wardi masuk acup menengo geranakku ojo pijer nangis wae
tansah demo dadi satriya tama labu marang nusa bangsa kok kowe kok kepenak banget to ning pojokan sendi-sendi. Kancane nyambut gawe kene ayo. Kene. Ayo nyambut gawe ayo. Ayo ora tukaran. Adoh tununge bapakmu kaya iku wajibanu yen wis rampung mesti kondur Nuswantara adil makmur yo aliyo ngapa iki babak sik angka loro Mas Jarot babak putri Sri Kandi Surayudawara. Nah iki ya nyuwun makapunten. Nah iki pamundhutane Pak D kudu putra Nuswantara kanggo sangu. Nggih, nuwun sewu Pak Yoyo mbok bilih badhe nyuwun lelagon penapa mumpung Mas Jarot kalih Mbak Nurli. Yuduh ya Allah. Mbok yo serantan-serantan aku iki lagi rembukan lagu. Kowe arek njaluk apa? Sing mikir kira-kira 3 dina. Men. Apa? Arep nyuwun apa?